kula libur parisuka dari akalipun para tamu ngantos paripurna mangke sinengguyung para kadang keluarga ageng saking Rahma Professional Audio Sound System ugi kagiaraken lumantar kanal YouTube Lintang Studio. Galuh Purwanti. Monggo. Heeh. Monggo Mbak Budi. Rasa disepoti ae wis. Ya disepoti, Ding. Ijek 2 jam kok ora nggo sepot ki. Sepote pisan tok gong tok wae, gong. Nah, ora disepoti kok masak kopi dhewe lho. Ono. Yo. Iki kok ora enek sing request ngono to? Durung, jajal mlaku ning kene to, Bro. Jajal ya. Heeh. Coba mlaku rene. Para-para ameng rawuh. Heeh, kene ora enek. Kono sing ngene kono. Metu. Nggih. Mbak menawi ingkang badhe Pak Lurah. Pak Lurah wilujeng nika Pak Lurah. Request lagu napa Pak Lurah? Nggih. Ajeng gandrung. Ajeng gandrung. Oh, Oke, monggo. Monggo Pak Lurah. Oh, tak enteni. Oh, langgape tak enteni. Enjing kok nomor 2. Jajal. Nggih. Pak Nggih. Lurah. Tekat mau aku tingak-tingu Pak Lurah ki ndi anu. Iki bae wonten mriko. Ah iya. Mbok Pak Lurah mriki nyawiji kalian kanca-kanca. Nggih. Oh, non? Gandrung mboten napa-napa, Pak? Sing tesih prawan nggih enten. Nggih. Sing tesih perawan nggih enten. Nggih. Sing sampun mboten perawan nggih enten. Pak Carek. Endi Pak Sare? Aku jane lho, piye to? Pak Carek ki lha wong. Kok Pak Carek lho. Iya. Penyanyine iki wedi aku. Penyanyi medene usah saya piye to? Penyanyi kok medeni tamu lah ya lagi ora ya. Mboten Pak. Pak Carek mboten request lagu. Mboten. Mboten. Tergila-gila. Oh nggih, Pak sinten asmane? Niki Pak Bayan. Oh Pak Santo. Oh Pak RT. Pak RT. RT remuk terus. Nah, iya. Rugi terus. Nggih mboten. Nggih. Ditungake iki Pak RT ki ya pejabat. Heeh. Terus sih Pejabat ki ya pejabat. pejabat negara. Pejabat pejabat negara, RT. Pak Lurah, Heeh. Pak Carek menika pejabat. Pak RW ana lha Pak RW. Pak RW wonten? Hah? Non? Oh niku RW. RT. Apa? Iya. Ya, kok nyanyi. Oke, siap. Oke. Saniki? Nyanyi dhewe. Engko ngar nyanyi dhewe. Oh nyanyi dhewe tergila-gila. Nggih. Iki pamundhutane Pak Lurah sik diaturke. Diaturke apa? Pamundhut Pak Lurah. Tak enteni mau. Oh tak enteni. Oke. Kowe bawa sik. Bawa sik no. Oh, tak enteni iki pelok 6 ta. Ha ngenteni pelok 6. Terus Tak enteni pelok barang. oh pelok barang. Oke. Yo. Pelok barang. Ijek 2 jam ki yo nganggo bawa-bawa. Heeh. Sing dawi-dawi kae. Sing dawi. Bawane sing dawi. Iya no. Oh ya. Ayo Gage. Bawa sik. Pancen bener kandamu Bagi transaksi apa meneh? Nah, kowe iki bawa. Kowe iki rasa ngurusi aku. Urusan olehmu bawa kowe iki. Bagi transaksi apa meneh? Wis Kowe meneng ae. kuping banget mbok kondo wong mbok rasani apa piye? Tak rasani. Lah, Parno ki le bawa cangkeme ombo men. Bar dirongsen ki kok. Berarti gip ya. Urip iku mung eling lan takon manem marang Gusti kang peparing
Dateng pundi paranipun. Lah nyang ndi arep mara nyang ndi entuk kowe. Heeh, arep nyang Temanggung. Temanggung kowe ket mau kok tunggangi dhewe. Aku nek nyawang laras ngono lho. Delokan kuwi kan. Iya. Lho. Kok Pancen nak laras ki wong jenenge apa jenenge? Penyanyi. Laris. Laris. Tur ya ayu. Ya kopen. Ya kopen. Ya beda karo bojomu kae. Kon mbok brot-brot lah tak openi. Lah kaya masalahe sing tak nggih ngopeni iki masalah ya tunggale mbok tak nggih ngopeni kowe barang kae. Alah, kok nggih ngopeni aku mau ngigur emeron kok. Wah. Kok emeron piye to? Live boy. Oh, boy. Live boy. Iki sowan rene ya. Rada rene. Pak Santo, badhe nyanyi kiambak mangke nggih. Nggih. Kok mboten lho, Pak? Mboten sakit to, Pak? Mengke dipati rasa. Mau lagunya apa? Tergila-gila. Iya, tergila-gila. Oh, iya. Nggih, Pak, tenang, santai, tergila-gila. MC-ne pun gila nih iki ya. Tan urunge dep iwang kong kuwi kan gambuh. Lah iya wis. Ayo. Wis ngerti rasa mbok abani. Asline iki bawane duwe iki ini ya penting pelok bayar. Ayo. Ngono ya. Heeh, nek sirku tak kei barang miring. Heeh, aja miring. Udan nih. Aja miring, kok ndak deseh. Gede siseh. Iki wis miring lho, Bro. Iki wis miring lho, Bro. Apane? Mula aku ket mau ora wani madhep rono. Apa siseh? Lah miringi rene. Nggih diaturke langgam. Tak enteni. Santeni, monggo. Iya. Iki mau kamu perjanjianmu piye? Piye? Nek eneng tamu nyanyi. Nek tamu nyanyi, nek rene tamu ki ora. Lah ngopo? Ya maksud iki lah kok ya monggo. Kula aturi midhangetaken para kursi. Kok para kursi lho. Lah kursi ne. Lho kowe iki nadyan kene iki eneng tamu. Hah? Sing neng kono, neng jaba ki oke. Oh lah iya. Rumah samu ki rene iku tamu. Kowe iki rene iki tamu apa udu? Heeh. Lah iya aku ya tamu. Oh lah iya. Iki tamu nek tamu Lah kowe iki iki tamu apa maling? tamu no. Lah iya. Nek tamu iki wajibe Mati. dihormati. Jadi piye carane ngono lho maksudku. Lah iya wis dihormati lho. Lah wis. Iki jane yo alhamdulillah jan. Oh. Lho ngene wae. Suguhane jos. Aku Padake ning nggonmu. Alah suguhane gendruk karo pohong piye. Kuwi malah sehat tamonge. Kuwi kok ngono ki malah sehat. Iki jane Lah iki ya sehat buah-buahan enek. heeh, iya.
ana kelengkeng, ana wah jan tur wong kene iki mayoritas petani. Petani kabeh. Petani karo peternak. Peternak. Donde sapi. Heeh. Ingon-ingon ngono man. Iya. Aku ya duwe. Kowe ya ternak we. Aku ya duwe sapi gedhi. Weh. Tak Joko Mburi. Apa? Sapi tank. Tak kira ternak apa ya, Wan. Aku nyanggonmu kan jebale bojomu ya ternak ya. Ternak. Ternak laler. Mulumbiung. Ya. Heeh. Terus jane mah apik lho, Bro. Lah ngapa? Ternak laler rasa ngopeni. Rasa makane ya. Mundak. Ngirit ya. Sayangi kok ora payu didol. Ya engko sesuk ngrubung kowe. Nah, Mangga menika kunjung Mangga. para tamu. Kasuwun enggal-enggal mlebet kemawon. Nggih. Langsung lenggah wonten ing kursi ingkang sampun rinenggeh. anjir. Gimana coba kudanan? Lah iya, aku ndak pilek. Iya. Iya. Iya, ya. Ya. Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae, ae. Tanpa Galo. Iya. monggo menika ngaturaken Wilujeng lenggah. ngerahapi dedaharan ingkang sampun Nggih. sumadyo. Para tamu ingkang ketepen rawuh. Inggih. Mobilnya samangke kepareng ngersakaken lelagon. Nggih. Monggo menawa dene kepareng dono swanten nyanyi. Nyanyi. Monggo. Nah, mereka mumpung mriki gratis. Niki gratis niki Prasetya Nada gratis. LLC-ne ya ayu-ayu. Heeh. Ledek campur sari. Oh, ledek campur sari. Ledek campur sari ya ayu-ayu. Ah iya. Iki PK.
PK ki apa? Penyanyi kelon dengan. Penyanyi klonengan, kerawitan. Ayo. Iki sing tengahku sinden deh. Sinden. Heeh. Sinden apa? Sinden wayang Kayu sinden wayang kulit. wayang golek. Oh, yang golek. Wayang golek kan nek joget ki ngono kan digogohi kok iso. Heeh. Jogetnya Ning kuwi sindene. Kuwi sinden. Lah iya. Engko nek ngantek dadi wayange ora kowe geger dadi gedang. Kalau kowe ya iso dadi wayange barang. Ngono. Heeh. Kalau anggere Dalange kowe. heeh. Wah, dalange kerusuhan nek iki. Agil kasar tak ngene